Ndarati Kang Gusti Wikrama matek mantram sakti wujude bala srewu pitung gunung gedene ngebaki jagat dupi mulat para sata Kurawa ana Brahala merpeki ungganipun Raden Setyaki satemah sedaya kontal kaprapal kendang kapracondang kanca mlayu Suram dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanisi wadananira layung garwanipun Kakang Gendari kula wonten dawuh pangandika Kakang Dipati rasaku kok sumuk talinganipun Kakang kok gemerbek kumursak swarane nanging iki dududan sirweni kumursak kae swara apa Gendari mungkin dadosaken priksa dho Kakang Dipati menika sedaya ingkang putra Kurawa mapan wonten alun-alun sami gladi aprang niti turangga ngembat jemparing ora percaya aku ora ngandel merga kae swaran dudu swara yogaku sing padha olah kridane ngaprang kae swarane wong sambat bengok-bengok njaluk tulung kinten kula kok mboten mekaten Kakang Dipati Gendari pancen aku kinudrat pun Kakang aku nandhang wuta sing wuta ki paningalku ning batinku aku weruh batinku aku bisa ngrasake ning nek kowe ora paningalmu cetha ning batinmu sing wuta Gendari kepareng paduka des pundi aku dituntun metu saka Datulaya tak nyedhake ning alun-alun swara kumrusak kae swara apa Gendari
mandheg lakumu iki tekan ngendi Gendari? Kawuni ngono to Kakang Dipati menika mapan wonten Beteng Baluwerti. Wis tekan Baluwerti, kasinggihan mekaten. Suarane kok saya cetha, saya seru. Kae suarane anakku Kurawa do sambat njaluk tulung. Salang tunjang rebo ducung Gendari. Kinten kula kok mboten Kakang Dipati menika sami olah grejane nyaprang. Nipitu rangga ngembat Marastra. Oh, Hyang Agung, Hyang Agung. Gendari mripatku kok keduten, telapokan mripat kiwa ngisor kok ya keduten, lengenku kok ya keduten, sukuku kok ya melu keduten Gendari. Iki ngalamat apa? Tobat, tobat. Namung perkawis kedut kemawon kok dipun penggalih Kakang Dipati. Mbok inggih sampun. Kowe kuwi dadi bojoku selawase urip. Durung tau ngenaki penggalihipun Kakang ning anane mung nyentulani, mung gawe bingung, gawe peteng, gawe geger, gawe perkara. Mongko sing jeneng garwa kuwi sigaraning nyawa. Tak ibaratke kowe wadah. Usa dadi marangkanipun Kakang ning saben-saben kowe matur ora bisa gawe padang ning mung gawe pepeteng. Tobat, tobat. Nyatanipun pinten-pinten kula ngimpi menika nyatanipun nggih mboten wonten maknanipun Kakang Dipati menapa malih perkawis namung kedut. Mbok inggih sampun ora. Yen aku beda karo kowe Gendari. Gusti iki maringake sasmita. Bumi geni banyu angin. Angine sumribit kok beda karo mau. Sumribite angin iki nggawa perbawa apa? Kuwi ya sasmitaning Gusti. Semono uga sak randune ngamak kok ana kedut, kuwi mesti ana pratandha sasmitaning Gusti. Tandha teka mangkono sami diya diniya. Sang Dipati Destarastra miwahing garwa Dewi Gendari mapan wonten sak caketipun Beteng Baluwerti. Noyan ayu Baskara Titi mangsa pinusti keparinging Gusti lamun ing mangke dumugi semanten telas tulise ngawurip Sang Dipati Destarastra miwahing garwa Dewi Gendari. Kocap pelajaripun para putra Kurawa den bujung dening Bala Srewu belajar anggendreng. Danguning dangun aja manjing wonten ing Dakulaya den oyak dening Bala Srewu. Astanipun Srakatan nyampar Beteng Baluwerti satemah beteng nyambruk ambruk ing Beteng Baluwerti ngembruki Sang Dipati Destarastra miwahing garwa Dewi Gendari dadi lan patine. Kocap wandhanipun Sang Dipati Destarastra miwahing garwa den idak-idak dening keputra Sangyasata Kurawa. Melayu, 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 ayo. Yang tete kalono kalayatan takut maringkut ringkut
sesing mijil Prabawa Prabawa kang mawa wisa Mregincong plak-plak dong Bu bolon kali cundhe sapa sing gawe lho telu ya nggih Kaki Prabu maragake racuten Bramantya kita nggih Bathara Kresna yen kita kok tiwi krama dadi bala srewu dadi brahala kaya ngono sawangen akeh korban sing padha tumekane ngantaka aja meneh pager beteng Balawerti ora jugruk lah mbok Kurawa santos mungsuh karo jeneng kita bala srewu mesti lebur tanpa dadi ning yen Titi Wanci dene iki kok Kurawa tumekaning pati lakone bakale cuntel ngger bala srewu tak suwun kanthi banget racuten Bramantya kita Kresna eling-elingen kita iki minangka dutane ngadil titising Bathara Wisnu mboten trimah Bu kulun awit kula badhe ngayomi kadang kula Dimas Tyaki ing atasipun kadang kula menika kula saraya dados kusir lah kok malah dipun paeka dening Kurawa badhe dipun pejahi mila kula mboten trimah Bu kulun ulun priksa kelawan niat kita nggone bakal mitulungi kadang kita jenenge Sencaki nanging nggone mitulungi carane aja nganggo kaya ngono nggih yen kita kok tiwi krama monggo sawangen pager beteng Balawerti Ngastina kayambruk nggawa korban dipati Justarastra kelawan sisihane yaiku Gendari remuk bubuk dadi rempon tumekaning pati eling-elingen jeneng kita iku minangka dadi dutaning para Pandhawa dudu kita sing murka ning iki garapane Pandhawa lan Kurawa sing ayahe Bratayuda dudu Kresna ning sing ngawaki Pandhawa kelawan Kurawa inggih lepat kula nyuwun pangapunten Bu kulun sakmengko jeneng kita Baliya ana ing negara Wirata paripaksa rembuganing Pandhawa lan Kurawa jeneng kita minangka dadi duta ingkang pungkasan ya duta kang mungkasi cabar gagar wigar tanpa karya merga ucape Duryudana mencla-menclik esuk dele sore tempe paripaksa Bratayuda jaya binangun pecah Bratayuda dadi mapan ana Tegal Kurusetra ngger inggih menawi ngaten Dewi kulun kula nyuwun pangestu saking Paduka Pukulun Kanika putra murid kadang kula para Pandhawa saged njajing bawana kadang kula para Pandhawa saged unggul jurutipun Pukulun sadurunge kita mengko bali ana ing negara Wirata luwih dhisik mampira ana ing Kadipaten Gajahaya bibi kita yaiku Kunti Nalibrata ingkang cumandha ana ing kono maragake dawana supaya bali ana ing negara Wirata nggih Dimas Tyaki kepiye?
kula ngaturaken gungging panuwun tanpa pami awit paduka sampun mitulungi dhateng penandhang kula. Paduka sampun ngayomi dhateng ingkang rayi kula pun sencaki. Iya, menawi paduka boten tiwi krama kinten kula ingkang rayi kula sampun pejah wonten ing Prananggana. Ya wis sak trepe kewajibanipun Kakang merga iki durung wancine Bratayuda. Ewa semono Dimas Taki kok dipaeka dening Kurawa pun Kakang ora nrimake. Nanging kula nabet manah kula sekawit ngen kula tandhing kaliyan Kakang Burisrawa menika dereng paripurna. Karepmu kepiye Dimas Taki? Dinten menika kula badhe prasapa. Arep sumpah apa? Kok ndadak mawi sumpah? Kula badhe prasapa benjang wanci Bratayuda Jaya binangun kula nyuwun kanthi sanget Setyaki dipun tandhingaken Kakang Burisrawa. Dadi kowe sumpah rening kowe tandhing durung purna ning merga dipaeka dening Kurawa kowe njaluk mungsuhmu Burisrawa. Mekaten Koko Prabu. Iya, pun Kakang melu nyembadani. Dimas Taki wonten dawuh ora pangling iki tepaking kreta. Pundi? Sawang sisi kulon kae aja mung menteleng wae sisi kulon kae. Lho, karak tepaking kreta. Kinten kula kok menika senes kreta. Lah nek dudu kreta kuwi apa? Menika becak. Wis ora ana negara ngisina kok becak. Becakku rak yen ana desa Sawangen. Kae tepaking kreta. Kreta Kiai Jatisari. Kreta Kiai Jatisari kae kretane Yayi Nerpati Ngawangga, ya Yayi Karna. Kok cubriya banget rasanipun Kakang Dimas Taki? Keparingipun. Ning dilakune kreta iki tepaking kreta ning ndi dioyak digolek ya nang endi Yayi Ngawangga? Monggo kula dherekaken. Minangka sambuting